Ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Oh. Gandhek blegunduk karo gembal. Somerante, hawela. Terwaca aturipun kadang kula ing Ndarawati. Malah sawanipun wonten negari Mandura, anganti dhateng Raka ing Mandura. Minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yai Prabu kunjuk paduka Yai Samyaji. Mila boten nama kula badhe ngetingal lelabatanipun Yai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping. Pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila terus sanget panyuwunipun ing Raka ing Ndarawati. Panyuwunipun kadang kula ing Ndaraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndarawati namung semantena. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yai Prabu, tumunten ngadangu kadang paduka ingkang sekawan. Werkudara, nggih. Dimas mesti ora usah dadak nganggo angambali pengendikaning Koko Prabu ing Ndarawati. Siadi wis midhanget dhewe. Maragake matur munggo penemune Yayi Sena kepiye? Yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning praja ing Ndarawati, aku ora bakal wegah. Maragake dawuhna, aku mbok dawuhi munggah gunung medhun jurang yen perlu jegur segara. Aku ora bakal selak waton dadi sarana waluyaning praja ing Ndarawati. Koko Prabu, bebasanipun ingkang rayi kadhawan manjing tumangan, kula mboten badhe selak waton dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndarawati saged amadhangaken negari Dwaraka. Koko Prabu, Yayi Nakula kepiye? Nggih Koko Prabu. Nadan paribasan kula kadhawan beto barang ingkang awrat mlampahing tebih. Kula mboten badhe selak. Namung mastuti dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngamarta. Yayi Sedewa, kepiye monggo penemune Siadi? Kula nyuwun pangapunten. Menawi dipun parengaken radi majeng anggen kula ngabyantur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ndak keparengake Dimas kadangku pragil. Siadi darbi atur apa mara matur marang pun Kakang. Nun inggih, nun amit pasang Kalimantabe tinebene kula duni Demawang Nawang Tuwang. Menawi wonten lepatipun ingkang rayi anggenipun ngunjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami. Iya Dimas ora dadi ngopo. Kula nuwun pangapunten Koko Prabu. Menawi sangganing para kadang, menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh Kakang Panenggak Panengah. Tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka Jamus Lima Sada badhe kaboyong wonten negari Ndarawati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi raga nggadhahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun pangapunten. Ngengingi babagan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada menika estunipun boten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika boten. Namung pustaka Jamus Lima Sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta, Koko Prabu. Mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecelan pustaka Jamus Lima Sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa, tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka Jamus Lima Sada menika kala wau oncak saking negari Ngamarta tumunten asta dening Koko Prabu Ndarawati. Menapa inggih boten badhe kapitunan sangganing para Pandhawa medhahing para kawula? Sedewa, kula wonten paring dawuh. Yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada, ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mengkono. Nanging ngelingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Paribasan sesembaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika seklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Koko Prabu Ndarawati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun pangapunten.
ingkang gadahi kewajiban tumrap Pustaka Jamus Lima Sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Koko Prabu Ndarawati kula nuwun sewu kula pitados Koko Prabu Ndarawati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Kados dene kadang werda ingkang sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Koko Prabu Ndarawati menika mboten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa wonten dawuh. Aja ngawu gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadangmu tuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung, aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nyuwun mapunten Koko Prabu. Atur kula menika adhedhasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng penggalipun Koko Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta. Ning apa kira-kira kowe mentala? Nyumurupi marang kanane negara Ndarawati. Mongko kanan negara Ndarawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Yen waluyaning projek Ndarawati iki mung nganggo Pustaka Jamus Lima Sada. Apa kowe awel grundel maringake ngampil Pustaka Jamus Lima Sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalendra wonten negari Ndarawati menika Koko Prabu Kresna. Mongko Pustaka Jamus Lima Sada menika ing kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Koko Prabu. Nalendra menika benten kaliyan para kawula. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhaking Nalendra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng darmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wela dalah. Wah, malah nyerwetek gunung mamu. Wangune pancen kowe sengaja nggondhali Pustaka Jamus Lima Sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemutaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih Pustaka Jamus Lima Sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya kiranganing Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja nggo minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kocak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancahi rembugi Kresna kakangku, padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watut dilangap-dilangap drwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk Pustaka Jamus Lima Sada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Nuwun pamunten, Mas. Kula mboten kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werda menika mboten babar pisan mboten. Namung estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepuh menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kaliyan tiyang ing sampun labuh dhateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebetipun penggalipun kadang kula sepuh sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin boten tawa. Pandhawa menika boten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kaliyan para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. He, Sewa, wonten dawuh. Lah aku malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tengkak ucapmu. Nadyan pancen benere kaya mengkono, nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan. Ora sakarepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa-mboten menapa-menapa nyatanipun menika gegegi dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sakakean gunem tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal irang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Nggih, kados pundi? Kowe sarujuk apa ora Pustaka Jamus Lima Sada asta dening Kresna kakangku. Nyuwun pamunten. Ayo wangsulan. Nggih, nyuwun pamunten. Menawi Pustaka Jamus Lima Sada dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja.
Kaya ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku Jlamprung lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten paripaksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi Setiwa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo Kadang Wreda kaya dapurmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng Kadang Wreda. Ora butuh kowe elingake. Minggat ora? Ora minggat aja kang sak candhak tak uncalke njaba. Nggih, nyuwun pangapunten Koko Prabu, kula nyuwun pamit Koko Prabu. Manuk semanik jajalan surtane baune iblis lanang. Ratu diancam karo batur-batur harga ngopo Pak? Janaka kok tingak-tinguk arep ngopo? Kula bingung piyambak Koko Prabu. Teka lampanipun kados mekaten Koko Prabu, kula mbak boten mangertos kedas kados pundi. Yayi, Werkudara lan Koko Prabu Mandura sajake mirang sarta miruna kelawan Panakawan. Upama dadi panca bakah pisan ya Dimas. Pisan aja nganti dadi daredah antaraning Koko Prabu Mandura lawan Werkudara lan Petruk apa dene Bagong Yayi. Pertama ngantil iki terus. Sik to sabar to. Aku kok kowe ngarep terus. Iya iya iya. Dadi nek kena kowe sike Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe terus. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene bae. Kowe nek perang karo Kakang Garwaca wani ra? Mbok mudhar nek wani. Rika niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula diklucuk. Mudhar kula. Nek Bagong musuh Garwaca wani ora? Mbiyen wani mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas. Wani tenan Bagong. Wani ambiyen Garwaca ki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 tahun. Isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya mudhar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki engko do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene bae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Garwaca Kakang Antarja tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu. Matuk, matuk. Ning kula Antarja lho, Antarja. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarja wae. Gah, rasa kowe mengarep tok nggo ambles bumi nyolongi tela-tela to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak kaca. Wis ya. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa? Nek ora iso trima ora urip aku nek ming malik kowe kaya Kakang Garwaca Kakang Antarja. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo, Gong? Ngampet tambekan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentup sak bis mambu kabeh.
Nggo namu nek. Kabeh ngambu kabeh iki nggo namu. Niat pancen tak uja ya kan. Wis gampang tambakan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Kocap kacarita nalika semanten. Eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana. Sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis gaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene. Nggih. Tunguk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora sabasa araku. Ya. Nah, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakang Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakang Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblok bane? Gatotkaca ini omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakang Gatotkaca. Gadangipun Kakang Dimas Antasena napa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan, Tru. Aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyuwun pamunten Kamas, nyuwun pamunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca rasah melu omong. Iya, Dimas. Rasa omong. Ora bakal omong, Dimas. Agene Demes. Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho ora juga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget Yo. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kirak do kaget kabeh. Iya Dimas. Mianggat kurca srama pangga
Wagut gati nyomawukat gati nyomawukyat ong ira wang-wang ong gugu karepe dhewe Dimas Antasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wit mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garukaca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki kok wani modho rupa modho rasa karo pun Kakang sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye mongko nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teko ning papan kene cetha kowe telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu aduh mati aku gampang to. Lah kok ming gampang banget Dimas. Kowe ngapusi wong loro kae iki gampang. Kae iki cah digdaya ning nuwun sewu. Kurang pergaulan. Iya Dimas, jengkulmu mlocot kuwi lho. Wis ora ana mungsuhe kok Dimas. Ayo salin. Salin, Gong. Hah? Salin. Mbok aku tak ngene iki wae. Arep ngopo kowe iki ora? Salin ngono. Wah, ora nggo gamelan barang ki piye iki? Kecekel e, Truk. Tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora. Kaya asik e. Aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e. Ayo golek-golek cewek. Wo, harus niatmu pancen ngarep sapenake dhewe ora. Wis. Ning iki urung rampung. Lah terus? Kaengko nek wong loro kaengko do kandha karo Pakde Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa niki men Werkudara, men modar ha. Aku dandani Werkudara, Ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora wangun. Aku Baladewa wangun aku. Parsaing jajaran sertane bawana. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana. Wah, dalah. Persis. Aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba lho. Ana sing maning jajaran sekedang bawana iblis lanat bodhe jajan. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan to Baladewa. Hah? Baladewa. Kowe mau muni piye? Baladewa. Wah, ketrucut kuwi. Baladewa wani pituwasi Jawa. Ora iso, ora iso. Aku sing dadi Baladewa. Kula Baladewa nggih. Yo. Bagong bapak. Berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena. Heeh. Ya pokoke dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kyai Nenggala, Truk, kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok. Nindakne kekuatan lahir batin. Dadi kowe ya digdaya. Atus nek Ndara Werkudara nesu, amen tandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan ya. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok wis ora apa-apa. Hei, Petruk kandhong bolong. Bagong kowe menyang ndi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindayi Prabu Ndarawati aja kelakon dosa.
Ponangan Baladewa bontot ana krincong sikilmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek ngampet ambekan, itu tadi ayo kowe. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi niki ketoke. Ora dajari lah. Aku ki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso e asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe ki sithik. Cengele rada didingkloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah ora gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ra normal paling ya, Truk. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho saiki iki. Heeh, wah, antasene ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati samiku ing diri. Ora munggah medun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeg iki angel. Mesti medun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ho-ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Ya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sing kembokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sane. Wah, setan. Ana sing padha rupa karo aku. Njaluk tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lunga. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa.
Sing mburi kowe sapa? Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing nang arep iki iblise Petruk iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Walah dalah. Petruk ora ganti ujube greten kula jeblok sewu. Tandangi negare ati. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo nganggo topenge. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodiwati. Bojone pira? Bojoku ana tel. Waduh. Wah, duwer. Wonten timbalan. Bareng pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaput ing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung kedadeane. Ayo Amo. Aku yo. Iya, Amo. Koko Prabu. Koko Prabu. Kula tulisare. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinten kalebatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sare-sare piye? Ora trima aku ngatasi nata mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu. Lho kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lu jotosi kabeh. Sabar.
Koko Prabu. Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe, aku sing duwe. Sameneika ngaten mawon, sameneika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning ebek-ebek. Koko Prabu lajeng ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, dalah ngece aku. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sang Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Nuwun sameneika ngaturi mawon. Koko Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati supados saged nengahi perkawis menika. Ya, Lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai ngadahi pun Kakang. Wedan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok gleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara, Nggih. sabar ya Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dina karo bujuting batul ketibal. Ora salin cuwek Koko Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna, Piye? tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Meleno iki basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Jang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora. Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta aneng asta Oh, Koko Prabu ya. Werkudara
Aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki. Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banji ndi banjiladan. Kono to amban siladan aku ngono kok banjindi. Aku mbok banjiladan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, Piye-piye apa meneh? aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis sak tok lakone sak tok ladeni. Sopo ae? Ka iki Bagong. Wasu. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrujut to. Ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngareng gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti kok aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti kok bandemi watu. Masa ngatungi kepel. Kebel rung mateng diadongke. Lho, piye to kuwi? Wah, sangkleru le salene. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau. Oh, setan to ora tenan. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirake Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae weruh kesengsarane awake dhewe. Ha ya bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa? Putrane Ndara Werkudara. Kok isih kenang wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Weh, lah watune saya gedhe kaya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati jati temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mimerga mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Si Adi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Mun sewu Koko Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Koko Prabu estu. Si Adi aja gawi-gawi.
Si Adi aja gawe-gawe. Si Adi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Timbalan. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowan ing Praja Ngamarta. Koko Prabu. Piye? Apan kepara saestu Koko Prabu Ndrawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah Ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangindra Jala. Ana durat mongke ing nyidra pustaka Jamus Nyambyan Klemsada ingkang mimba Yai Prabu Ndrawati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Klemsada sampun noncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Sinuwun Ndrawati, Ndarawerkudara. Ndara Janaka. Iya, Kakang Semar. Ya Dipa. Iya Kakang Nayantaka. Pancen sampeyan iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek nata Ndrawati pancen kang paningal sewu. Wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing abdipun Semar. Den kula nandhang lara niku mboten kok gagas awak kula piyambak. Kula nandhang kaya ngeten niku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasrahan momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasrahan momong negari Ngamarta. Kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Marta sing biyen kondhang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-endi padha cecungrahan pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sakumuring jagung sauruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora kelakon bangun kayangan teng Praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat Rayandara. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Mergi kula menika minangka wakiling para kawula, Pandhawa menika dados pangarep panjenengan menika minangka dadi panuntun. Telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya iso mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar, nanging dadi wuruhanira. Namun pustaka Jamus Klimasada oncat saka negara Ngamarta, malah Werkudara mentala nundung kelawan Ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Merga Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning pustaka Jamus Klimasada ilang ing Ngastanata Ndrawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar.
Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permana jati Kakang Ismaya. Wah, dadah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula wis weruh sing nggawa pustaka Jamus Klimasada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke pusaka Klimasada, teges sampeyan ora netepi dados jiwaning Nata Ndarawati, ora netepi dados pujangganing Praja Ngamarta, pujanganing para Pandhawa. Ndara Werkudara manggoleki Ndara Sedewa, ampun mriki nek sampeyan boten ketemu karo adimu lanang. Iya, Semar. Kresna sinayang manggelung mintonan. Om. Redo mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur pandriting turangga esti Arjuna wonten maring adawu jebul tinemune ora angel nemokake maling ingkang nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kebareng paduka Kanjeng Koko Prabu regemeng-regemeng ana ing antariksa kae dudu lakune mendung utawa mega kasinggihan nanging kan lakune telik Mangindrajala ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kepareng paduka jemparingmu tumpangna gendhewa regemeng ireng ning antariksa kae dawa ana jemparing nistakaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.
Bang wangaruna katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing Arjuna kadanging pun ngakang ora usah dadak nerepa apa dikira aku ora weruh marang legetaning atimu panjalmaning mungsuh panjalmaning jajalanat ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa ora mbok balekke pustaka Jamus Klima Sada nggo gatheng sirahmu kowe Ratu Ndarawati. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing nata Ndarawati ya dasar kepara nyata ora usah dadak kowe mimba kelawan panjenengan ingsun ayo kowe ngaku sapa wani padha rupa karo Ratu Ndarawati cetha kowe ingkang padha rupa kelawan nata ing Ndarawati yen kowe ora trima kowe arep apa? Ora mbok balekke pustaka Jamus Klima Sada. Apa kelakon ana Ratu Ndarawati tugel janggane ning kene. Lho, nek pancen kowe arep nyoba karo aku, mara gage ungana dadamu mati dening aku parat kowe. Wani perang rasa sok perang kene le ndelok nganti mripate kaya arep metu kepengin weruh Kresna kakanggo temandang karya bareng tantang-tantangan mati dening aku kok lunga Werkudara piye Kendhita Yot mimang kadang dewa pun kakang ora bakal menang terus piye sirmu aku manut golek jago nyang endi melu aku nendi melu yo
Rata laruta saking godha sang Kurukula yen amutusa Sang Sri ana pendhita muda mapan ning tengahing alas. Iki sapa? Peparape sapa Penemban? Yen panjenengan dangu kelawan aku, Pendhita Kleyang Kabur Kanginan. Mendung kebaraten ing endi tibaning kono papan dunungku. Pandhita tanpa dadah, tanpa pernah nglakoni tapa ngramit tulung marang sak pepadaning urip. Aranku Brahmana Dewa Kartika. Dewa Kartika? Iya. Sampeyan sapa Sinuwun Ndarawati? Ya aku manyenata ing Ndarawati Prabu Kresna. Wigatine merpeki kelawan aku. Dewa Kartika ana timbalan. Bingung rasaku merga aku nalika semana didhawuhi supaya goleki pustaka Jamus Klimasada ingkang digawa dening ratu ingkang padha rupa kelawan panjenengan ingsun. Nanging kabeh adi-adiku ora mangga mulya Werkudara Janaka mundur. Tumuli aku kepengin golek jago sapa ingkang bisa nulungi kelawan aku apa ingkang disuwun bakal ndak sembadani. Sinuwun, aku bakal tulung kelawan sampeyan. Nanging sawise aku bisa mitulung kalawan Sinuwun Prabu Ndarawati ora usah dadak maringi apa-apa. Merga aku nglakoni tapa ngrami tetulung marang sak pepadaning urip. Paring teken wong kalunyon, paring sandang wong kawudan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Yen manyen kaya mau pasang yogya katuju ing ngene. Ora usah dadak ngerunden wektu para gage mangkat to. Ratu ing padha karo aku sirnakno. Minggir patenane ratu sing padha karo wis meh rampung pakaryane. Ha iya. Ning aku isih durung rampung. Lho, durung rampung perkarane? Apa kowe ora krungu ndikane Semar? Aku ora entuk ning Karang Kadempel ora bareng karo adhiku Ragil sing tak tundung minggat. Wah, Kresna kakangku. Tinimbangane dedawa wektu saiki andum gawe. Andum gawe piye? Kowe ngerampung ana pewujudan sing padha karo kowe sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Terus aku tak golek Istiwa. wis to, kowe rasane ndi-ndi? Ora endi-endi piye? Manuta karo pun Kakang. Aku ora entuk ning Karang Kadempel. Entuk. Ora bareng karo Istiwa. Mengko bareng wis to. Wah, ya aja guyon. Aku kuwi ngrasake sarta mikir tenan kahanan iki. Werkudara, manut karo pun Kakang ora? Percaya karo aku apa ora? Percaya. Yen percaya ngestokno dawuh Nata Ndarawati. Yo. Pendhita muda sapa? Begawan Dewa Kartika, Pendhita Kleyang Kabur Kanginan. Lah kok padha tenan karo Ratu Ndarawati? Yen ngono kowe ingkang nyidra pustaka Jamus Klimasada kagunganing para Pandhawa. Pancen tak dodo. Ora mbok balekke aku keduga bakal nguncatake nyawamu. Mara cobanen Dewa Kartika legane. Dinulung dening Sang Dewa Kartika. Nata Ndarawati datan saged nglawat nalika semanten babar kekalihipun bali asal mula-mulanira. Sang Begawan Dewa Kartika babar nenggih satra ing Bimara Tawu Raden Sedewa. Nata Ndarawati babar Bathara Kala. Wah.
Sedewa inggih Koko Prabu. Malih wujud Brahmana krana bingung raosing manah kula mboten nggadhahi sanak kadang tuwin rencang. Tumunten nampi wangsiting dewa kedah mimba wujuding Brahmana. Baliya marang Pandhawa. Menawa Kakang Mas Jodipati sampun saged nampi nek nganti Werkudara ora nampa kowe wadula karo aku. Werkudara takone lunga saka Jodipati. Oh inggih, wis tak kendhawuh. Wis kena manjinga. Lah mungsuhku wujud Bathara Kala. Weh lah dalane ora kurang ngrampungi Sedewa. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana ing Ratu Ndarawati Bathara Kala. Ya. Njaluk pustaka Jamus Klimasada ngancam patining Pandhawa. Jer nyatane Pandhawa dadi panganku bocah Sukerta. Kudu dadi panganing Bathara Kala. Kala. Yen Pandhawa ora kinayoman Ratu Ndarawati mestine gampang dadi panganmu nanging gandeng Pandhawa kuwi kinayoman dening Ratu Ndarawati mula ora bakal bisa mangan para Pandhawa. Lho, sebabe apa kowe lali? Aku titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nalika Wisnu manitis kaping 2 ya kuwi ana ing dalang Kandha Buwana. Kowe tau tate tak kalahake. Kowe sambat tobat karo aku. Merga tak waca. Ya kuwi rajah ning serandunging awakmu. Apa njaluk tak baleni kobong awakmu? Waduh mati aku. Ayo njaluk pangapura. Aku njaluk pangapura Kakang Bathara Wisnu. Kowe tak wenehi pangapura nanging pustaka Jamus Klimasada balekno. Aku njaluk pangan wong Sukerta ning dudu Pandhawa. Piranganing Sukerta kuwi pirang-pirang. Sing tok ajab ming Pandhawa wae. Apa jagat iki ming sak godhong keloro apa piye? Iya kebalekke. Pustaka Jamus Klimasada tak jaluk. Ya, tak balekke aku njaluk pamit. Matur nuwun. Sedaya pun ketingal padhang. Den
Gegayuhan kula niku mboten gegayuhan sing ala. Mboten saking pribadi kula dhewe, mboten kangge kamulyaning awak kula piyambak, mboten. Semar niku netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Nek sing kula omong niku ngibarate kaya wong ngangon sapi, nek sapine ajeng kecemplung jurang mesti kula arahke, kula cegati aja nganti kecemplung jurang. Nek Pandhawa ajeng keseluruh dalan sing kleru mesti kula benerke. Nek Pandhawa ajeng salah mesti kula sing tanggung jawab benerke. Iya Kakang Semar. Ngamarta sakniki radi owah kawontenane. Awi dipun dandosi manunggaling kawula lan para nayaka pangareping praja. Sami-sami sengkut gumregut tetunggalan manunggal nyawiji mbangun negari Ngamarta embane kaya teng kayangan. Kayangan niku papan sing ora ana rasa memungsuhan, ora ana rasa serik. Wontenipun namung matsinamatan daya dinayan, rukun ayem manunggal tetunggalan. Awi negari diwujudke uripe para kawula persasat kaya gesang wonten ing kayuwangan. Kakang Semar ya pancen mengkono.